Dak pilih Apura kaanggit déning Triana Kantiwati. Ora ana tembung liya kang dak pilih kejaba gunging pangapura. Nalika kanepsone ndhodhog awanku kang tentrem, temene wis cumepak 1000 pawadan. Ngleledo ati supaya enggal katanjakake, utawa kandha sak temene. Nanging kumlebat tembung-tembungmu menawa tresna iku njaga jinaga. Ora mburu dadi pemenang amarga tresna temene dudu sawijining pabaratan, nanging mujudake sapatemon endah kang tansah dadi impen tumrape aku lan sliramu. Yogyakarta, 29 Maret 2022.